Carane piye? Nah, niki to sing dikarepno sampean. Makanya jenengan tak kongkon bendino dikongkon mate kae jenengan ndongakno khususon ila ruhi fil jasadi jiwane namine jenengan. Lagi yatim niki gak ngesakno Pak, gak tau sampean ndongakno, makane sampean akhire kakean ujian Gusti Allah diuji. Sing uji sinten Gustine jenengan diuji renor lagi kabeh pun jadi apa lali gak tau ndongakno awake dhewe. Oh niki mau. Lah jiwane awake dhewe niki setiap hari dikongkon ngirimi napa? Donga napa? Di Fatihai. Lah niki mau ngantek tak warai nek mari salat sampean Fatihah ping 7. Lah engko nek sampean longgar sampean tambahi ping 11, sampean longgar maneh sampean tambahi 41, sampean wis longgar maneh sampean kei ping 100 sampai kaya ngono. Napa tujuane? Tujuane sampean yatim niki mang cek seneng atine jenengan Gustine jenengan iki lho kok cek seneng sampean ajeni sampean bersyukur. Alhamdulillah matur suwun sanget Gusti. Kula setiap hari saged maem ngrasakno eco. Dereng nate ngoten. Matur suwun tok nggih, tapi ngrasakno dereng nate ngrasakno alhamdulillah Pak sampean mangan jangan sop. Ngrasakno enak alhamdulillah matur suwun sanget Gusti. Kula sampun jenengan paring saged ngrasakno lewat lidah niki kula saged ngraosaken ngrasakno jangan sop niku eco saestu. Lho niki lho sing dereng nate. Kula kan bolak-balik omong kirange napa Bu kula niki? Kirange kurang ngrasakno setiap napa sing dihadiraken teng jenengan iki mboten nate dirasakno. Niku tok. Nah, kebanyakan nenek kehadiran Gusti Allah mesti disuudoni dhisik. Kudune setiap kejadian iki kan mesti kejadian iki mesti nggih gara-gara to Pak jenenge kejadian. Lah gara-gara iki aja dianggap elek dhisik. Walaupun wong ngamuk, wong mitnah, wong apa iki didelok. Titik iki kula ning di akhire ngoten lho. Sampeyan mesti nek wong ngene langsung gregeten niku tok. Mandek niki nek kapan terus cerita iki engko. Gak iso dadi cerita niku mungkin. Mesti pikirane upama sapa iki ya? Oh Pak Rifai ngelokno Pak Arifin. Elpe sampai niku jadi wong larang. Makane wong saiki wong kene ra nek sing nyakup sampean dirasani wong-wong. Wis ngono ae. Lah sing ya jadi Pak Arifin Pak biayaan. Lah engko nek aku numpak ngene Pak Arifin isi dodol aku nek kecelakaan piye? Enek wong. Lah Pak Arifin ku ya wis mikir iki nggawa nyawone wong. Kan apa pun di penjara to Pak? Masih wong ya mikir nek biayaan seumpama Pak Arifin biayaan temenan engko lek ngrasakno dhewe engko akibate piye ngono lho. Wes gak usah wong biayaan kok ngene. Sama dikandani wong ngono Pak. Lah iki sampean iki dirasani wong, sampean langsung muangkel. Iki tantangane Pak Arifin to. Lah Pak Rifai diperintahno Gusti Allah dilebon iku. Muni ngono. Nah. Dadi Pak Arifin garek tantangane piye? Malah dikopiok atene tuan wong piye. Karena sing wani numpak terus dikopiok ae susun. Lah sampean kepancing ngomongane wong-wong, wong iku malah sing nguji Gusti sampean dhewe, berarti nek wong ngene berarti apa aku berarti kurang hati-hati paling. Berarti aku meneh tak alon-alone susu paling lu gak teko-teko. Lah jirine kok alon-alon, serba repot to wongku. Makane ngomongane wong ku nek marine Pak sampean. Lah pokoke sampean masih engko dituntun Gustine nek pengen lihat kene ya wis to kok bingung. Wong ki serba repot jere anu kecepetan saiki dicepetno jere kebanteran wis tuwek kok di ngebut iku nek njelungup iku lah. Niki contoh.
Engko alon-alon kok gak teko-teko sampai sedina iki lho tekone kapan jare ngono. Serba repot. Lah niki mau jenenge yatim hablum minallah. Awake dhewe jiwane awake dhewe setiap hari kon ndongakno. Selama iki jenengan iki sadurunge pendhok teng kula lak jenengan sedaya kok kula tingali. Saderenge pendhok kula niku sedaya mboten nate ndongakno awake. Lah jenengan selama niki kan dereng nate kula jelasno lapo kok kudu ndongakno awake dhewe. Lah awake dhewe iki yatim, Pak. Lah yatim niki cek iso disantuni, cek iso seneng atine Gusti jenengan sampean dongakno. Lah sampean dongakno niki bersyukur maksudnya ngoten lho, Pak. Alhamdulillahirabbil alamin. Kula nggih kelambi ngene kok alhamdulillah pantes. Berarti apa saya mantesno Gustine. Nyenengno Gusti kula mboten nyenengno jenengan. Nyenengno Gusti kula, cocok oh awakmu gawe klambi Nduk. Iki ngomong kula nggih, jenengan kan dhewe-dhewe. Awak kula ndamel klambi pundi Gusti? Gawe klambi iki kudune ngene. Pun kula ngetutno. Kula kan menjalankan perintah, jenenge sholawatan. Kula pokoke penting lakoni wong sing penting wong seneng. Lah beda nek niat kula engko jadi sawang wong-wongku. Lah niki beda maneh, berarti sampean niate krana tiang-tiang. Malah niate gak ibadah. Nggih pamer metune. Jadi belajar ngresi ati tiba-tiba pala atine dirusui dhewe. Lah niku wau. Niku jenenge yatim. Nah, yatim sak temene niki ya jenenge jiwane awake dhewe niki jenenge yatim sak temene. Niki bahas jero. Kone gak diomongno jero iki kok pikirane wong-wong kok mbak kok gak oleh nyantuni kok awake disantuni lho. Sampeyan nyenengno sampeyan apa pengen bakso terus gak sampeyan tukokno lho, Pak. Sampeyan ket menelak angen-angen ae. Gak iso tuku meneh kapan yo setuku ronone. Kapan yo, metune kapan yo ae. Soalnya napa? Niki kok gak ndang sampean turuti. Masa jenenge yatim gak ngesakno ta, Pak? Jadi sampean yatim. Ngesakno Gusti sampean ki lho pengin. Lah nek kula ngene, Gusti lah jenengan pengin bakso, kula ndang jenengan paniya terus cek kula saged nyenengaken jenengan ngono lho, Pak. Sampeyan kok gak tau muni ngono. Lah kan sampean lapor bojo sampean. Pak, ndi duwe? Kontok duwe. Lah to piye meneh diblonjo? Ibu Sri Pak Said. Saya diumus-umus iki bojone, ndang laporannya ngene Gusti. Yang bojo sampean memang kewajiban, tapi sampean laporannya Gusti sampean dhewe. Tujuannya apa bah dilewatno bojo sampean, bah dilewatno sapa niki terserah Gusti. Sing penting intine jenengan nyenengno Gusti jenengan ki ambek. Pengen bakso kok gak iso tuku. Gusti kula jenengan iki pengen bakso, kula dereng saged tumbas, mboten sampean paringi yatra. Lah nek jenengan pengen remen, pengen bakso saestu kula ndang jenengan paringi arta lewat pundi mawon kula mboten ngertos. Kula mungkin langsung jenengan kula tumbasaken. Jenengan pengen bakso mah ya lega temenan, Pak. Wis gak angen-angen. Lah kok ngenteni ya duwe. Lah gak sing dilapori bojone kok gak Gusti Allah kok. Ya bojo ya Pak, tuku bojone gak sama jaluki blonjo blas. Lah terus gak duwe terus nyambut gawe sampean kanggo sapa, Pak? Betule ngono. Wong wedok iku pokoke pengapesane duit. Pokoke kita abang. Ayam delok abange napa, Bu Sri? Loh, abange lambe dadi nyelatu iku kok. Nah niki wau ngomongna yatim niki wau jenenge jiwa. Sing yatim niki jiwa. Nah niki tertera tengene surat Al-Maun. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ara'aital ladzi yukadzibu bid-din fadzalikal ladzi yad'ul yatim wa la yahuddu 'ala ta'amil miskin fa
mun kula bahas yatim. Jadi surat Al-Maun ayat pertama sampai ayat ke 7 45 6 7. Ara'aital ladzi yukadzibu biddin. Tahukah kamu orang yang mendustakan agama? Mbon nanti kalau bahas toh, yang mendustakan agama ini kenapa Pak? Mendustakan agama. Wong mendustakan agama iki salate yo ngerti, ragane yo iso salat, tapi kelakuane ora cocok kambek perbuatane. Iki jenenge mendustakan agama. Gak jujur, gak cocok kalih perbuatane, gak jujur piye? Teng jero mbek Gusti Allah dikongkon mara budal ngaji, lah kok tibakno gak gelem budal. Mbek Gusti Allah dikongkon ndang salat budal jamaah, ternyata di omah HP-an gak gelem. Soale engko gak ora critane. Napa Mang? Cerita apa YouTube? Gak ada ceritanya selanjutnya, akhirnya wis engko ae. Nah niki wae. Berarti jenengan mendustakan agama. Fadzalikal ladzi yad'ul yatim. Maka itulah orang yang mengherdik anak yatim. Ayo mengherdik. Napa mengherdik itu? Sampai jadi gak nyantuni anak yatim ngono Pak jadi menghardik. Lah selama ini jenengan kok gak ngerteni jiwane jenengan, berarti jenengan menghardik yatim jenengan dhewe. Jobone kok wae dikek dhuwit. Jerone gak tau diramut. Gak tau dipatekai dadine metune iki engko ya diwasi wong sampean ya amale kathah Pak. Oh iko nek anggar yatim mesti dikei, mesti gawe santunan. Tapi jerone kok yatime kok gak tau disantuni. Berarti kan mboten imbang to lahir batine. Jere yatim nek loro, yatim hablum minallah, kalih yatim hablum minannas. Enek yatim jaba, enek yatim jero. Wong wis ditulis ning gone Qur'ane. Fadzalikal ladzi yad'ul yatim. Awake dhewe gak oleh menghardik anak yatim. Nek karo wong tuwek-tuwek iki Pak, wong tuwa aja nyentak-nyentak nek dikandani. Iki jenenge menghardik iku jenenge. Nek enek wong salah dilok-lokno ae, iki jenenge menghardik. Wala yahuddu ala ta'amil miskin, dan tidak mendorong memberi makan orang-orang miskin. Pak miskin iki napa Pak? Wong miskin lagi gak mampu dalam hal napa? Jobo berarti gak duwe apa-apa, gak iso mangan, gak iso tuku klambi, gak iso sing dimangane kangelan, omah gak duwe, omah elek, iki jenenge miskin. Tapi miskin zahir. Lah miskin batin niki maksudnya napa? Miskin batin iki awake dhewe dalam miskin pengetahuan. Awake dhewe nek apa-apa gak gelem belajar ilmu. Jenenge miskin pengetahuan, enek apa-apa gak ngerti, enek apa-apa gak ngerti, jak ngene gak paham. Iki jenenge sampean jenati wong dereng kaya Pak, jenengan jero wong miskin jian. Berarti miskin pengetahuan. Nggih, nggih pengetahuan kan ilmu. Ilmu katene pengetahuan. Dijak lapo-lapo maca tahlilan
ila hadratin nabiyil mustafa rasulillah sallallahu alaihi wasallam lahumul fatihah menengahi ikan maca fatihah itu terus piye yo menengahi gak ngerti soalnya gak tau belajar ngaji akhirnya meneng sama melo orang ngerti belas sih soalnya gak tau belajar tahlilan. Lah zaman dikon belajar bapak ikon melok tahlilan kono lho sampean suatu saat sampean cek iso mimpin tahlil iku lak bapak dhisik. Bapak dhisik gane mimpin tahlil iku lak sampean zaman sampean. Mesti ngono arek saiki jawabane ngoten e. Anakku dhewe iku zaman mama dhisik. Saiki aku ya isin to mah lho ngono. Lho sampean nerusi. Sampeyan cek cilik muni ngono sampeyan wis gedhe kepeksan nggih mestine nggih purun to. Lah niku wau jenenge miskin pengetahuan awake dhewe mumpung wektu awake dhewe mbek Gusti Allah dikeki wektu dikeki urip ndek donya iki dikongkon setiap hari kon ngekeh-ngekehno belajar ilmune Gusti Allah king pundi mawon iki sampean lumpukno ilmune Gusti Allah pengetahuane Gusti Allah ku eman wektu sampeyan nek digawe nganggur ndek omah gak gelem belajar. Wong dikeki wektu mumpung awake dhewe durung dijikuk kalih Gusti Allah. Abot turune napa abot belajare Pak? Nang ngantuk bali saku masawan nyambut gawe. Masih nek kene turu gak apa-apa, sing penting niate budal. Engko nek gak eruh dibuka video, wis ngono ae. Sing penting berarti menjalankan perintah awake dhewe wis budal. Nah niki jenengan diwajibno belajar dhewe. Talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslimatin. Terus piye Pak Said? Sing walau bisin niku lho. Kula lali Pak Said. Jadi mencari ilmu nah walau bisin awake dhewe ngantek di paribasan iku lak paribasan to Pak. Ngantek dikongkon belajar ilmu sampai ke negeri Cina. Mungkin Pak sampean dikongkon. Iku digawe paribasan masih nang Cina golek ono. Ngantek dikei napa? Cita ngantek kelabul ilmi minallah di lallah di. Ngantek awake dhewe sampai ke liang lahat iku tetep wajib awake dhewe belajar ilmu dikongkon mempelajari ilmune Gusti Allah. Dadi nek sampean wis pelajari ilmune Gusti Allah dijikuk mbek Gusti Allah iku iso madhep temenan, sujud sungkem temenan tenggene Gusti Allah. Ngoten lho. Terus miskin agama. Miskin itu lorno Pak. Jadi miskin pengetahuan. Mari ini miskin agama. Miskin agama itu piye? Awake dhewe setiap hari nglakoni perbuatan elek. Lah iki mang kon belajar ngaji diwarai dikongkon nglakoni perbuatan sing sae. Berarti hijrah saniki jere bulan Muharram. Jadi bulan yang dimuliakan oleh Gusti Allah. Lah bulan termulia niki sampean wektune sampean digunakan sebaik mungkin untuk belajar. Belajar piye? Belajar memahami napa sing dihadirkan kalih Gusti Allah, napa sing damel cerita jenengan kalih Gusti Allah niki sampean pahami, sampean yakini, akhirnya jenengan paham digawe cerita kalih Gusti Allah. Gitu ngoten. Fadzalikal ladzi yad'ul yatim wa la yahuddu 'ala ta'amil miskin. Niki lak nganu to Pak. Nah niki terus miskin syariat. Miskin pengetahuan agama syariat. Syariat niki miskin syariat berarti awake dhewe maune gak ngerti. Iso dadi ngerti. Contoh ngeten lho Pak. Sampeyan ngongkon wong dikongkon salat. Ayo jamaah kabeh. Sampeyan dhewe gak jamaah.
Iki jenenge sampean miskin. Lah nek ngongkon ya ndang budal lho sampean cek dadi kaya. Ngoten lho. Iso praktekno. Dadi cara ngandani iki cocok kalih perbuatane, ngoten lho. Niki jenenge sampean cek dadi wong kaya. Selama iki nek sampean gak cocok berarti sampean cek dadi wong sing miskin. Wala yahuddu ala ta'amil miskin. Jadi dikongkon keimangan wong miskin. Dan sampean cek kurang pengetahuan kan dikei panganan. Mangan apa? Mangan ilmu iki mah lho sampean cek ngerti. Jadi mangan pengetahuan dikandani. Oh, awake dhewe berarti cek cocok ambek omongane dhewe dari perbuatane berarti awake dhewe dikongkon belajar cek paham napa sing dikarepno Gusti Allah. Dan iki jenenge dadi wong kaya. Terus fawailul lil musallin, maka celakalah orang yang sholat. Maksudnya celaka orang yang sholat ini Pak. Nek awake dhewe sholat, iki wis nglakoni sholat, mboten iki nglakoni sholat. Sampeyan wis nglakoni sholat, wis Pak Said bendina lak ngimami to. Sepunten iki Pak Said nggih, pokoke dicontoh sampean. Pak Said, Pak Gunman iki bendina ngimami teng musala. Ayo nang salat. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Jadi sampean bendina azan. Iki celok-celok to, Pak? Sampean ngongkon salat, iki kok nek jere salat iki dikongkon nglakoni perbuatan sing sae. Lah sampean ndek njaba, mari salat lha kok nek ngelok-ngelokno wong. Iki sampean iki imam lho, Pak. Berarti sampai niku fawailul lil musallin, celakalah orang yang sholat. Jere sholat, wis sholat kok jengelok-ngelokno wong berarti jenengan dereng sholat, berarti jenengan jek tolah toleh. Jadi mari sholat. Assalamualaikum warahmatullahi, assalamualaikum warahmatullahi. Jadi wis selamat. Tiba durung selamat iki. Cek ngelokno wong, durung iso slamet. Tibakno wis salam dhisik, berarti gur gerakan tok. Dan iki wau. Alladzina hum an salatihim sahun, yaitu orang yang lalai terhadap salatnya. Lalai. Ngeten lho Pak, nek fawailul musallin sama nek bingung, berarti wong munafik ngoten ae. Penak. Perbuatan kambe omongane gak cocok, wis niku wau penak. Simpel. Sampeyan gak usah belanja nang gone sapa-sapa dodol iki, kaene dodol. Oh ngene Mbak Salikatene nanti wonge kaene. Sing jero kabeh tak contoh iki gak enek. Oh kan Pak Ripai ya. Sampeyan yo jahit. Terus piye mungkin. Cocok wis. Contoh ngene. Sampeyan dandakno nang nggon aku lho. Dandan aku lho. Timbang wong-wong apik aku timbangan dengan terus mari ngono. Lah mbek iku dhewe benakno apa ono ku jenenge gue gak iso kok mari ngono. Kegeden. Ora nek ngono aku engko tak ukure koyo-koyo ngono Pak. Lah kok tibane dadakno temenan tibane padha wae. Berarti kan gak cocok ambek omongane. Wis ngono ae. Lah dibekno bakul panganan gak enek. Wis ngono ae berarti perbuatane kambek omongane ra cocok. Ngono ae. Jare legi dibek cocok. Kayak Pak Said. Oh iya bakal jeruk wis bakal jeruk. Mbak Api mriki jeruke niki legi napa mboten? Oh legi niku wau. Saman pun anu napa? Pun ngrasa napa dereng-dereng lah. Piye kok. Lah nek bisa bener piye Bulis? Mbak Api badhe tumbas jeruk niki legi napa mboten? Nggih niki jenengan cobi, sampean kudu nggae testimoni. Pasti. Lah niki kan niki jangan cobi, nek dilalas sama ngrasakno. Kecut. Kak situ.
Kula mboten ngertos nek masalah legi kalau kejute mboten ngertos wong niki jero kula nggih mboten ngertos wong kabeh kene Gusti Allah sanjen yo ngono. Lah niki nek jenengan cobi nek jenengan monggo nek mboten kan sing angel wong jujur kok ngene to Pak. Betul legi koma kecut gak balik. Nggih mboten ngertos wong namine ngeten niki kula nggih mboten ngertos niki yen legi mboten niki kalau kabeh kon padha legi kabeh kan yo ora ro. Lah gak melok ndamel e. Dadi ku jenenge jujur. Nek pengen sampean tinggal nggih jenengan raosaken ngono lho. Jajal nah, dilalah iki ujiane Mbak Apip gak sida tuku Mbak kecut ndi Mbak malapo ngrasano metu ning ngrusuh atine dhewe makane belajar sabar ki angel gitu. Lah wong sing lalai dalam salat omongane awake dhewe nek omong upama ngene lho Pak. Aku pengen sama tak kandani bakso nanti tau Pak saya enak begini Solo di Blitar Serengat kono bakso urat kalau enak temenan sampean wis seru iku jirine wong-wong sampean dhewe ngrasakno durung aku dhewe ati jajal berarti sampean sing dikandani ngono ku lho percaya napa mboten? Ya iku jenenge alladzina hum an salatihim sahun. Berarti wong sing lalai terhadap salatnya iku mang omongane kambek praktek iki gak jujur. Ya iku mang kaya iku mang bakal jeruk Mbak Apip. Oh, wegi niki wae. Tiba-no kecut engko timbangane aku legi padahal meneh jero kecut iki engko timbang balekno wong wis aku tak meneng ae. Nggih, kula mau ngraosne niku nggih legi. Tapi nggih kirangan niku mungkin anu kula nggih mboten ngertos. Nah iku sing bener. Lah kok legi sedaya legi? Nggih. Lah sampean kan berarti ngrasakno sak ngono kae. Lah ngrasakno mboten sedaya kula dol. Nggih wae. Sing testimoni sing lagi dikira sing tuwek sing apik. Ampreh payune. Terus niki barang Pak, iki jenenge wong lalai dalam salat ngene Pak. Upami kula tekoki, Pak jenengan niki semerep tiyang sing takwa niku pripun? Ngertos Pak Yus. Ngertos pripun? Wis pokoke kula ngaten. Lah sik sampean contohno. Mboten saged. Jadi seakan-akan sampean ku ilmu sembarang iki sampean wis iso. Tapi mbasan ditekoki kok gak iso jawab. Iki jenenge alladzina hum an salatihim sahun. Ya iki wong lalai salate ya iki Mang Pak. Awake dhewe nek wong ngomong ngene oh iya ya aku dhewe ya ro iku Mang. Lah sampeyan dhewe. Oh gak ero akhire ora cocok mek melok serune melok wong ngomong iya ta iku Mang jere. Aku jerene ya dik nang yo ngono mau melok koyo wis mulak terjun ngono. Mas tiba lha sampean pas wae kejadian ku roh temenan ta gak ero jarene. Iki jenenge alladzina hum an salatihim sahun. Penak dicontoh lho Pak. Sampeyan mesti bingung lalai salat. Berarti sampean nak mesti bayangkan lalai salat iki berarti aku wae salat teledor kusik lah ngono. Ngene iki mau. Ana wong ngomongnya dik iki nane kecelakaan dik ndi dik karo omah. Lah sing kecelakaan kok ndi? Oh iko sampean yo ro. Gah. Lah sampean ndi iku jirene. Akhirnya betul alah gak cocok mbek serune Mang ngoten lho. Iku jenenge lalai. Dadi niku wau napa? Nek ngarani apa Pak ngono kuwi? Nah, kakean ngomong tok jare ngono. Kene buktine. Alladzina hum yura'un wa yamna'una al-ma'un. Mari. Jadi
wong sing berbuat riya. Niku lho Pak, sampean wong riya itu napa to Pak? Napa Pak Said wong riya? Pamer. Enek apa-apa pengen diperhatikan. Gitu. Wawudawa kan Pak Sri. Oh wah. Nek wawudawa. Wah. Nah, makanya sing oleh riyak niki sinten? Sing oleh capring lho Pak, pengen diperhatikan. Jirine jiwane awake dhewe jembat jenenge Gusti Allah. Makanya sing oleh ket mulai ya Allah ya Malik ya Allah ya Kudus ya Allah ya Salam ya Allah ya Mukmin. Lha iki kuwabe sampean waca. Sing oleh niki sing nglakoni kabeh Gusti Allah. Makanya ki asmaul husna kan asmane Gusti Allah. Ya Allah nyambat nyane Gusti Allah. Duh Gusti. Ya Allah. Makanya pertama kali sholawat iki metune Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma niki napa to Pak artine? Ya Allah. Nyambat nang oleh Gusti Allah. Makanya sholawat ini shollallahu ala Muhammad Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad kun sholli ala Muhammad sallallahu alaika ya Muhammad. Ini kan ada tingkatan-tingkatan kabeh. Pertama turun ke bumi niku kun sholli ala Muhammad pertama kali dereng dadi sholawat. Nah niki ku durung. Lah dhewe kan luwe sholawat ala Muhammad Allahumma sholli ala, tapi gak ada ceritane. Ngoten lho. Kabeh sing pertama turun sapa kok iso dadi sholawat iku piye ceritane? Terus dadi Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad kan jeneng Allahumma kok nyambat ya Allah iki ceritane piye? Nah niki lah Pak Arifin malah Mahidiyah malah paham kudune. Sholawat niki. Dadi mengungkapkan sholawat mulai dari awal Gusti Allah nyiptakno sholawatan iki roh ceritane kun sholli ala Muhammad Allahumma sholli ala Muhammad sallallahu ala Muhammad sallallahu alaika ya Muhammad. Dewi-dewi Pak tiba loro-loro nggih sholawat niki kabeh nek critane Gusti Allah gak angger-angger nyiptakno jenenge sholawat. Lah contone kan sampean wis sing tak terang sitok to dik iki sholawatan tiba napa? Awale tekone Roh Ahmad. Kok iso dadi sholawatan jenenge Roh Ahmad dijenenge Ahmad Allah kalih Muhammad asale. Nah, wong ngarani Nurullah kalih Nur Muhammad. Makane nek Allah kalih Muhammad digane jenenge sallallahu ala Muhammad. Lah sallallahu ala Muhammad terus piye Mbak nek dipraktekno ndek donya aku kudu piye? Njaba dionekno ucapan sallallahu ala Muhammad perbuatane bendina sampean praktekno. Nek Gusti Allah merintahno krentek ati pengen budal kerja sampean nglakoni jenenge budal temenan. Allah merintahno Muhammad sing tanggung jawab teko kerja temenan jenenge sholawatan. Niku jenenge berarti sampean wis nglakoni sholawat lahir batin. Ngoten lho. Pun sampeyan wonten mawon nggih. Lho jam 10 punjul. Pun paham nggih niki wau bahas yatim. Terus selamat datang bulan yang diagungkan. Selamat datang wahai bulan menahan diri. Sompene nggih niki terusno. Akeh. Saiki benjing nak cek bulan Muharram to. Oh lan nggih. Niki cek roh isine Muharram ki ana apa wae. Kok awake kok Kanjeng Nabi diblekrek. Dibedel sampai malaikat Jibril dikongkon ngresiki atine. Awake dhewe ya dikongkon dadi umat iki dikongkon belajar ngresiki atine dhewe. Ngresiki apa dalam suudzon gregeten jengkel gak terima. Nah kados niku wau di bojo kebanyakan meri-merian padahal asline sami-sami rasa
cinta. Tapi cara mengungkapan gini kau gak dijelasno. Gengsi Pak, wis ngono ae. Gengsi apa gengsi ini gitu Pak no? Niki wau intine sedaya weton niku sedaya sae ngeten apike nek elek, tapi intine kabeh niki intine dikongkon belajar ngendhalekno hawa nafsu sing awon niku tok ana sing beton niku tok. Kelam-kelamane ning ndi berarti aku kudu iso ngendhalekno dalam hal niki wau. Kayak paing berarti apa? Sumbunge. Lah sumbunge kudu iso ngendhalekno cek gak dadi sumbung. Berarti kudu iso naklukno wetone, ngoten lho. Cek dadi api. Cek gak dicap dadi wong elek terus ngoten lho. Soalnya ya nek gak iso ngendhalekno ki akhire mboten alah, wis wonten paing wis ngono-ngono kae. Ngen pernah aku sapal ngoten. Akhire kan nyepelekno ngoten lho Pak. Nek wong ngene lah sampe suruh anu, akhire ngono ae. Berarti kan koyo kabeh wong elek cetok sing apik. Metune sampean sombong. Sampean dhewe sing sombong akhire. Gak iso nuntun wong sampean dhewe sing sombong ngoten. Pun ngoten mawon. Alhamdulillahirabbil alamin. Pengaosan ket mulai awal mau Pak bahas nopo Muharram, belajar ngresiki ati. Ngresiki atine awake dhewe cek dadi wong sing resik jenenge ya Allah ya Kudus, cek iso nglakokno apa sing dikarepno Gusti Allah, cek iso cocok kambek jerone jenenge Al Kudus. Iki iso mraktekno, oh gak bendina diwaca ya Allah ya Kudus ya Allah ya salam. Niki anggere wong iso Pak muni ngono. Tapi sing kula butuhno prakteke. Dadi ucapan nggih dionekno, prakteke nggih dilampahi. Dadi sami-sami melampahi, lahir batine sami-sami melampah. Nah iki. Berarti sampean wis cocok kambek perbuatane panjenengan intine ngoten. Pun alhamdulillahirabbil alamin. Ilmu ingkang sampun kula sampaikan dhateng panjenengan, mugi jenengan ingkang sampun rami ilmu saking kula niki wau saged memahami, saged praktek wonten griya mboten pangling napa setiap sing dihadiraken Gusti Allah jenengan boten pangling. Akhiripun jenengan saged paham, saged ngertos, saged ngrasakno, saged yakin temenan nyang oleh Gusti Allah jenenge ilmu yakin, ainul yakin, hakul yakin, isbatul yakin. Niki wau. Mugi jenengan ilmu napa jenengan ingkang sampun jenengan terami dados ilmu ingkang barokah, ilmu ingkang manfaat, akhiripun angsal restu ridhonipun Gusti Allah. Lahumul Fatihah.